Somblowayu marani Wandura. Sinten jenenge kayak Pak Sutik nah. Saya Pak Sutik nah. Ajeng ngitung pundi lho, Pak. Enggak nganu ajengnya maghrib ngapa ngan apa dia enggak kenduren nak bar maghrib Oh, tonggone oke, dino kenduren. Lek tanggone guru siji ngono genduren ya pisan tok. Mak wis ngingok pedhe ta, Mak? Wis ngingok pedhe. Pun ageng. Lah ya ora pelayan ngono. Lah ya. Lah mbah ini ayo gede ya, mangkane kabeh turunannya gede. Iya. Yang duweku ya gariku ya.